Sing kagungan tapi merke ungu. Iki nyeblok enek sing nemu. Kesinge warne iki. Enek gambare astronot. Iya. Sing duwe, sing rumangsa duwe HP ungu. Sing kesinge pink enek gambare astronot. Ngene nyertak ning burine kok. Ini panitia di panitia. Ayo kan. Ini lokasinya kok saya Cibubur. Ayo.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ